Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khairal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi Allah Subhanahu wa taala maringi taufik lan hidayahipun dumateng kita sedaya, sehingga kanthi taufik lan hidayah kala wau kita manembah dumateng sesembahan ingkang maha kaya, dumateng sesembahan ingkang maha terpuji inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Amargi kalebet kebahagiaan, kalebet kanikmatan ingkang agung nalikanipun tiyang kala wau diparingi hidayah manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang maha ghaniyul hamid, maha agung lan maha terpuji. Lan termasuk kesedihan, termasuk adab, termasuk musibah nalikanipun manungsa menika manembah dumateng makhluk ingkang miskin, ingkang boten gadhahi kekayaan lan ugi ingkang boten terpuji. Amargi manembah dumateng makhluk ingkang miskin menika kehinaan lan kerendahan. Mila jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, kewajiban kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala nalikanipun kita dados manungsa ingkang pikantuk hidayah manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wonten ing Al-Qur'an, bilih saksanesipun Allah Subhanahu wa taala menika miskin, mila gandeng miskin tentunipun boten pantes dipun ibadahi, boten pantes dipun sembah, lan boten pantes dipun anggep dados Tuhan utawi sesembahan. Wonten ing surat Fatir ayat gangsal 11 Allah Subhanahu wa taala ngendika,
Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallahi wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ayuhan nas, wahai para manungsa, wahai sekalian manungsa, antumul fuqara, sira kabeh kuwi miskin, fakir, butuh ilallahi subhanahu wa ta'ala, butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Amargi miskinipun, amargi fakiripun, makhluk menika mbetahaken Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Ananging Allah subhanahu wa ta'ala menika al-ghani, maha kaya, al-hamid lan ugi maha terpuji. Al-Imam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ngendikaken bentuk fakiripun manungsa, bentuk miskinipun manungsa nggih menika fuqara'u fi ijadihim falaula ijaduhu iyyahum la yujadu. Para makhluk, para manungsa menika fakir wonten ing kawontenanipun, wonten ing keberadaanipun. Saumpami Allah subhanahu wa ta'ala mboten nyipta manungsa, saumpami Allah subhanahu wa ta'ala menika mboten damel manungsa, tentu manungsa menika mboten wonten. Sahingga keberadaan manungsa menika butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Menawi Allah subhanahu wa ta'ala mboten nyiptaken setunggal tiyang, mila setunggal tiyang kala wau ugi mboten wonten. Menawi keberadaanipun kemawon sampun butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala, langkung-langkung gesangipun manungsa wonten ing alam donya menika langkung butuhaken betahaken sarana lan prasarana ingkang sedanten kala wau kagunganipun Allah subhanahu wa ta'ala. Menika nedahaken bilih makhluk Allah subhanahu wa ta'ala menika betul-betul miskin, betul-betul butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Mila saking menika mboten pantes dipun sembah, mboten pantes dipun ibadahi, amargi manungsa menika miskin, makhluk menika miskin, butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Menawi Allah mboten nyiptakaken, tentu makhluk kala wau mboten wonten wujudipun. Mila nalikanipun Allah ngicali makhluk kala wau, tentunipun ugi makhluk kala wau badhe icalan mboten wonten wujudipun. Mila saking menika klentu ageng lan ageng klentunipun menawi manungsa manembah dumateng makhluk. Ananging ingkang pantes dipun sembah nggih menika Allah subhanahu wa ta'ala. Lan ugi ngendikanipun al-Imam rahimahullahu ta'ala, fuqara'u fi ta'alluhihim lahu wa hubbihim lahu wa ta'abbudihim wa ikhlasil ibadati lahu. Falaula lam yuwafiqhum lidzalika la halaku fasadat arwahuhum wa qulubuhum wa ahwaluhum. Manungsa makhluk menika butuh dumateng Allah subhanahu wa ta'ala wonten ing perkawis ta'alluhihim lahu, nggih menika ibadah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Manungsa menika butuh hidayah, butuh taufik, sehingga kanthi hidayah menika saged manembah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Menawi mboten pikantuk hidayahipun Allah, menawi mboten pikantuk taufikipun Allah subhanahu wa ta'ala, tentunipun manungsa menika wonten ingkang manembah dumateng wewatuan, dumateng kekayuan, lan dumateng saksanesipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ananging manungsa ingkang pikantuk hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala, akhiripun manembah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Mila manungsa menika butuh hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala sehingga saged manembah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Semanten ugi
Senajan manungsa menika kadang sampun mengenal Allah, sampun mangertosi bilih sesembahanipun menika Allah, bilih ingkang nyipta, ingkang ngatur, ingkang maringi rezeki menika Allah, ananging boten pikantuk hidayah, boten kersa ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, malah kadang bermaksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila manungsa menika butuh dumateng Allah supados pikantuk hidayah, sehingga kanthi hidayah kala wau saged mengakui Allah sesembahanipun lan kersa nindakaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga kanthi ibadah kala wau badhe pikantuk kebahagiaan wonten ing donya lan wonten ing negeri akhirat. Semanten ugi manungsa betahaken taufik, betahaken hidayah, saged ngiklasaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi manungsa saged kemawon mengenal Allah, sampun mangertos sesembahanipun menika Allah, sampun pikantuk hidayah saged manembah dumateng Allah, ananging saged ugi manembah dumateng sesak sanesipun Allah. Allah dipun sekuthaken, Allah dipun nomor duaaken, sehingga manembah dumateng Allah ugi manembah dumateng saksanesipun Allah ingkang menika bertentangan kalih keikhlasan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila kita ugi betahaken hidayah taufik saking Allah Subhanahu wa taala, saged mengakui Allah menika sesembahan kita, saged nindakaken ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, semanten ugi ibadah kita murni lan murni kagem Allah Subhanahu wa taala. Falaula lam yuwafiqhum, saumpami manungsa boten dipun paringi taufik lidzalika wonten ing perkawis kala wau lahalaku, mesti manungsa badhe cilaka, mesti manungsa menika badhe manembah dumateng saksanesipun Allah, boten mengenal Allah Subhanahu wa taala, akhiripun manembah dumateng makhluk ingkang miskin, ingkang sama-sama miskin, ingkang manembah menika miskin, ingkang dipun sembah ugi miskin. Tiang miskin nyenyuwun dumateng makhluk ingkang miskin, tentunipun boten badhe pikantuk ingkang dipun suwuni. Mila wa fasadat arwahuhum wa qulubuhum wa ahwaluhum, nalikanipun manungsa menika boten pikantuk hidayah saged manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala, menika badhe risak arwahipun, jiwanipun, manahipun lan kondisinipun, kados dene tiang-tiang jahiliyah langkung risak tinimbang kewan amargi boten pikantuk hidayah taufik manembah namung dumateng Allah, boten pikantuk hidayah taufik nunggalaken Allah Subhanahu wa taala, sehingga sesembahanipun beraneka ragam. Amargi ingkang dipun sembah menika makhluk, boten gadhahi ancaman, boten saged maringi musibah dumateng tiang-tiang ingkang manembah, sehingga tiang ingkang manembah dumateng berhala kala wau tumindak sak karepipun piyambak, amargi boten ajrih dumateng sesembahanipun, amargi sesembahanipun menika lemah. Benten kalih tiyang ingkang manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala menika yakin bilih Allah Subhanahu wa taala menika mampu nyilakaken manungsa ingkang tumindak zalim, tumindak aniaya, tumindak murang tata dumateng Allah, tumindak sia-sia dumateng sesami manungsa, sehingga kanthi raos ajrih dumateng Allah kala wau saged ngerem saking tumindak ingkang awon. Benten tiang jahiliyah manembah dumateng berhala, ingkang tiang jahiliyah meyakini berhala menika boten saged ndugekaken pasiksan dumateng tiang ingkang dolim, sehingga kedoliman tansah dipun tindakaken, tumindak ingkang awon tansah dipun tindakaken. Ananging sak sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah wonten ing jaman jahiliyah, lajeng berbondong-bondong manungsa mlebet Islam. Mila kaum muslimin ajrihipun dumateng Allah
menawi badhe tumindak dolim ajrih dumateng Allah, menawi badhe tumindak dosa ajrih dumateng Allah, amargi yakin sesembahanipun mampu nyiksa manungsa. Innallaha azizun dzuntiqam. Allah Subhanahu wa taala maha perkasa lan gadhahi pastiksan dumateng tiang-tiang ingkang murang tata dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken kita sedaya tiang-tiang ingkang tansah pikantuk hidayah wiwit saking dinten menika ngantos dumugi titi wancinipun kita seda nggih menika tansah cecepengan kalian ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu jawadun karim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iqraran bihi wa tauhida wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd. Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing khutbah ingkang nomor sepindah kala wau cetha sanget bilih kita sedaya menika miskin butuh dumateng Allah Subhanahu wa taala lan sedaya makhluk menika miskin butuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan saklajengipun Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah Subhanahu wa taala menika zat ingkang maha kaya lan ugi maha terpuji. Alladzi lahul ghinattamu min jami'il wujuh. Ingkang Allah Subhanahu wa taala menika nggadahi kekayaan. Kekayaanipun menika at-tamu maha sampurna min jami'il wujuh dari segala sisinya. Fala yahtaju ila ma yahtaju ilaihi khalquhu. Ingkang maha kayanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menika mboten betahaken kados dene makhluk menika betahaken sesuatu. Allah mboten betahaken sesuatu kados ingkang dipun betahaken dening makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Allah maha kaya lan ugi maha terpuji. Nggih menika alhamidu fi dzatihi, terpuji datipun Allah Subhanahu wa taala maha terpuji, boten wonten cacatipun, boten wonten kirangipun. Wa asma'ihi lan ugi wonten ing asmanipun Allah Subhanahu wa taala sampurna. Wa sifatihi lan wonten ing sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa taala menika maha terpuji. Menapa ingkang dipun ciptakaken dening Allah, menapa ingkang dipun ngendikaken Allah, menapa ingkang dipun tindakaken dening Allah Subhanahu wa taala menika sedayanipun terpuji, boten wonten ingkang tercela lan boten wonten cacatipun. Wa huwal hamidu fil ghina fi ghinahu. Lan Allah Subhanahu wa taala menika terpuji wonten ing kekayaanipun. Maha kayanipun Allah Subhanahu wa taala mboten dipun rumiyini kanthi kemiskinan kados dene manungsa awalipun miskin lajeng berusaha lajeng bekerja lan Allah Subhanahu wa taala maringi rejeki dumateng piyambakipun akhiripun dados kaya lan terkadang berujung kalian kemiskinan. Ananging maha kayanipun Allah Subhanahu wa taala menika mboten dipun awali saking kemiskinan lan mboten berujung dumateng kemiskinan lan mboten mengalami kebangkrutan.
kados dene dipun gambaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing riwayat Muslim, yaminullahi mal'a la yughiduha nafaqatu saha'il laili wan nahari ara'aitum ma anfaqa mundu khalaqas samawati wal arda fa innahu la yanqusu ma fi yaminihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, yaminullahi mal'a, tangan kananipun Allah subhanahu wa ta'ala menika penuh kalian karunia, la yughiduha nafaqatu saha'il laili wan nahar, boten berkurang, boten habis, boten telas senajan Allah subhanahu wa ta'ala maringi nafkah, maringi kecukupan dumateng kawulanipun, dumateng penduduk langit lan penduduk bumi wonten ing wekdal siang lan dalu. Karunia kala wau mboten telas saking tanganipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ara'aitum ma anfaqa mundu khalaqas samawati wal arda, sira mangerteni Allah subhanahu wa ta'ala kuwi maringi nafkah, maringi rezeki dumateng makhlukipun penduduk langit lan penduduk bumi. Fa innahu la yanqusu ma fi yaminihi, ingkang kados mekaten boten ngirangi karunia Allah subhanahu wa ta'ala ingkang wonten astanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Menika nedahaken bilih maha kayanipun Allah subhanahu wa ta'ala menika kekayaan ingkang terpuji, ingkang agung, benten kalih kekayaan makhlukipun. Mungkin sesembahan saksanesipun Allah subhanahu wa ta'ala menika nggadahi sedikit kelebihan ingkang Allah subhanahu wa ta'ala anugrahaken dumateng makhlukipun ingkang dipun sembah dening manungsa, ananging kelebihan menika penuh dengan kekurangan, boten terpuji, boten sempurna kados dene kesempurnaanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Mila saking menika jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, kita berbahagia nalikanipun kita menika kagungan sesembahan ingkang maha kaya, sahingga nalikanipun kita nyenyuwun dumateng zat ingkang maha kaya ingkang saged ngabulaken lan menika ugi nedahaken cilakanipun, rendahipun, hinanipun tiyang ingkang manembah dumateng saksanesipun Allah menika miskin, tiyang miskin manembah dumateng zat ingkang miskin, makhluk ingkang kecil manembah dumateng makhluk ingkang kecil, tentunipun badhe pikantuk kerugian lan kerugian. Mekaten khutbah wonten ing siang menika mugi-mugi wonten manfaatipun, kathah kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu jawadun karim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqimussalam.